biasane biar fajar kae iki sing jenenge jago ki nek kluruk ki esuk-esuk. Lho nggon aku ora iso muni esuk-esuk jagone. Esuk. Apik to jagone nggon aku. Jago bisu apa piye? Lho ora jagone nggon aku kuwi ora iso muni esuk-esuk. Lah menene Kukuruyuk. Ora iso muni esuk-esuk. ora kukuruyuk kan. Oh. Kowe ora tanggap iki jagomu kan njaluk lawuh. Apa? Tuku kerupuk. Sing wedok jawab. Kuwi urung buka to esuk-esuk. Urung. Sing wedok ngomong, "Pok." Awang jam 1 esuk kok tuku kerupuk. Jago ki apa sebabe nek kluruk iki merem mripate. Ayo wis saka konone. Saka konone Apa sebabe jago ki merem nek kluruk? Saka konone, Dik. Ah, apa? Mergo wis hafal. Nek urung hafal dhek maca lek kluruk.